Lah yo ingat ngelawan sih kok gurune urung teko. Dene gurune sapa to orang? Kae mbok-mbok are kingkong kan. Allah kae lho kok kingkonge teko. Cangkem lho mah. Iku dituwa apa mbok-mbok are kingkong lho. Dene sapa to orang? Allah kae lho abange kayak kingkong lho. Mario borong PR ini pakai PR pekerjaan rumah. Gua kurtukur kundang rong mari tak lala itu del rong mari. Nya tak cek KP? Wah nek si guru bisa ya? Cek ini pakai PR. Soalnya KP ini 10. Lah sing raiso nomor piro jajale? Alah bah, sing raiso nomor 1 sampai 10. Kocok-kocok tahunan. Soal 10 kok ora iso kabeh. Lah raine mbok kaya apa kok modele kok kuyukan kabeh kaya ngono kuwi. Kaya kala. Kayak karsini gimbal kae lah. Sumangan matematika ya, Ba. Aku bapak tak iso, Ba. Lah masalah matematika iki lho jagone. Wah. Wow. Kabeh iki sing jagone nomor 1 iki jere iki. Deki mari ki sinen. Kok gak iso ditenono tak lalai tudel. Kalau buka les-les selalu rara gebelas. Oh. Tangkem loh, jebanter banter kerung wangi minggu. Oh, nanti ini siapa nang syuting belum tanggung tinggi. Pateng ini siapa nih? Gak gak. Ketahunan jadi ipo kita pedei. Ki sing paling pinter dewe ki. So imai ki. Saiki tak bedeki sing ki mau sok imang sing potongane koyo mentok dobel kuwi. Ayo maju rene. Ditulis iki. Oke, Pak Guru. Wes angel, angel. Angel, angel. Angel temen tuturamu. Angel temen tuturamu. Bisa tak lanetan itu. Wes mari ya, Burung. Lha iki opo? Apa iki jawabane kok ngene? Lah, tak ya bener to, Bah. Kene tak ngitung piye tetul kok panggah kowe kok kok panggah pinter taunan. Nek caramu piye njajal warono aku? Walah, iki lho carane Pak Guru. 0 tambah 0 0. 5 tambah 5 10. 1 tambah 1 2. Jadi 150 tambah 150 biro. Jadi jawabane 2100. Potonganmu koyo ondel-ondel. Wis syuting kleru-kleru, kleru-kleru, kaget-kaget ae. Jawabane soal e kleru pisan. Pancen pinter taunan kowe iki mah. Ganti aku, Bah. Ya, ganti kowe reng. Kowe padhele kaya Parto Trembel. Kereng 115 dijukuk 15 entang ben pinter kowe jare dadi dokter. Allah Allah soalnya arek tau tenan aku sampe rak godak leb-leb ning ngene keceren. Allah lho sak ngene adewe jadi padane karo Soima cah kuwi no pinter taunan. Terus gak usah kagak cacok-cacok bisa nih udah dorong karuan omongnya ini nih lereng ini siapa nih rek-rek loro kok ya bener kabeh iki wis enak ndoke enak anak ndoke pisan
Ya bener toh babah, Pak Dio jadi padane karo Soimah. Bener teko didarane reng. Lak ngitung piye cara ndang warana aku. Lek aku duwe murid ngene iki kabeh 15 sak sedeng. Ngene bener. Ya bener toh bar sawangen. 115 jibuk 15. 15 kurangi 15 0. Iki gendeng-gendengane medun. Pane lah iya bener 10 toh, Bah. Bener gak aku karo Soimah? Jadi tak pikir-pikir ya bener nih. 150 tambah 150 2100. Iki yang ngono jan iki goblok aku opo kowe terek jan wek. Kok malah kok malah goblok. 150 tambah 150. Imamo jawabane 50 tambah 50 sing disisihne. Jawabane 50 tambah 50 100. Siji tambah siji loro. Ya bener jane. Iki yang ngono. 115 dikurangi 15. 15 kurangi 15 0. Kok ya nek ndoke bareng. Sijine gak nek gandengane mudun siji. 115 jukuk 1 jukuk 15 jawabane 10. Ya bener kowe bener kowe. Iki wayahe iki po. Kabeh jawabane bener. Kowe lak kleru berarti engko ranking 3 po iki po. Kudu ranking siji kowe. Ayo tak ajak. Wes, iki paling penak. 18 ping 2. Nyo, bisa ngono. Soale arek TK. Pomoni iki ngene lho po. Lah ngono tau e. Cek pinter-pinter tok. Pinter iki rasane kowe ngene iki. Lah iki kok ya diseneni gurune aku lak ngelesi kowe ngene iki. Ayo bener to, Bah. Wow. Walu peng loro lak yo 16 to, Bah. Siji peng loro lak yo loro to, Bah. Ayo bener to, Bah. Lah iya lah kudune lah ya iki sak momone 8 ping 2 mbok gak ngarepe to kok mbok gak ngurine to po iki po. Lah iya 8 ping 2 16. Siji ping 2 loro kudune mbok gak kene kok mbok gak ngurine iki piye to? Heh. Bocah kok pinter taunan kabeh iki to iki. Nomor kok mbok walik lho. Lah iso ya dhewe lah walik to babas. Lah iya nek inane walik ora bayaran. Tambah 621 metune 162. Iki apa neh tereng kan tak orek-orek pisan rupamu lak malah kapok engko kok malah mlayune ning togel kok mon. Iki cili-cili kaya seneng anu momeran engko. Tapi jenenge rek sesuk. Sesuk kan kemis. Sesuk 00 bolak-balik, Bah. 00 kok bolak-balik degul mocok mungkin 00 bolak-balik jungkel. Rasane kok. Wes saiki ganti pidato jaremu sesuk enek ngono pidato. Saiki wayahe ajar nggih pidato. Ayo tak warai carane pidato. Eh, tak kape siap-siap. Wis otomatis jare juara kabeh. Jawabane sak karepe dhewe. Ben tambah ngene. Wah. Terus kalah kan tolak diseneni, kabeh dadi weren nek. Iku porai. Wes tak tetu ae wes. Wah, kowe tetok. Lah ki mene ndi ae les wis atine bujar kok. Teko-teko lho. Apa lagi ampel. Potonganmu kok wong-wongan sawah, kepala peletol to. Eh, kok belajar nyir, sedang iso gedhe kendangan. Iso alopo iki.
jalan cah cerita untuk hilang. Bah, ini pelajarannya cah cerita-cerita arek-arek rumah ulan. Potong kamu total pelajaran cah TK-TK. Kowe muni erem god gak malah syuting. Ayo sapa ganti mari iki. Apa mau jenenge mau jereke kon protokol ngopo apa? Bah, jile kok kemocone, Bah. Iya enak-enak modelmu kayak wong-wongan sawah. Yes, Kevin. Hey. Modelmu kok vokalis no? Lah kene kocok montane sawangar kene mau maju. Tapi dadu sik ya rungokno cape. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin, Bapak Ibu yang terhormat, saya ucapkan selamat malam. Sik tak undane sik ah. Terima kasih hari ini yang hadir sambil menunggu Mas Jati Kuliawan guru pidato saya yang telah menyadari saya pidato. Mas Jati Kuliawan adalah penyiar yang sudah viral di medsos. Nanti insya Allah hadir di hari ini memeriahkan acara ini. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ebah, contoh sing apik pidato sing apik. Oke, nung, pakai contoh sing apik pidato nih. Ngurungokno kabeh karo cah-cah aku iki. Ora ana sing beda kabeh.